nyanding bebasan pring kuning mangklung ning pinggir kali sapa wonge ra pengen ngethok lencir kuning merakati sapa wonge sing ra pengen nyipok walah maksudnya piye ta oh kaget aku masanya dicipok iso gosong cangkeme kaya portal lagi nek aku seneng lho Mas delok gundulmu lho lho wis to tenang kowe to lha piye perkara gundul ku apa meneh kok gundul umpama aku iso ngentokne kowe paribasane tak rewangi rawe-rawe rantas malang-malang putung pecaing dodo utaing ludira sedumuk bawuk senyang wapuk lambemu lho tak wapuk lambemu lho kok kowe iki tak wapuk pisan kok di hadapan para piyai luhur ra iso sing ketoprak tak rewangi pecaing dodo utaing ludira rawe-rawe rantas malang-malang putung sadumuk bathuk lho bathuk ora matur sembah nuwun karo panjenengane Bapak Bupati. Iya, pancen nadare panjenengan nduk nalika awake dhewe ditimbali ning Candi Penataran kae. Iya, panjenengane ora bisa nganti tekan paripurna lan durung bisa tutuk nggone mresani ringgit. Iya, tumuli paring dawuh nek sesuk bakal katimbalan sowan ana ing alun-alun. Lah iki ngluwari nadar uga disambi mengeti hari pemerintahan Kabupaten Blitar ingkang kaping 189 ya nak. Ya. Muga-muga tansah pinaringan ing karaharjaning Gusti barokah ing Hyang Mahanasa panjenengane Bapak Bupati Bapak Riyanto pinaringana bagas kewarasan sehat walafiat ya. Ikhlas sabar nggone ngasta pimpinan nangka dadi bupati ya nak. Matur sembah nuwun tanpa pindhan ya. Mula rajeneng mokal yen to nadyan sore mau diudani ya nganti mbligung ning nyatane bengi iki diparingi terang ya no. Iki mau pesene para bapak-bapak panitia mengko jam 12 tepat ya kuwi ana pesta kembang api. Oh iya. Pesta kembang api no. Ya. Ora ketang menit atau 10 menit mengko dicaosi wektu kanggo pesta kembang api. Matur sembah nuwun ya Mak. Iya. Mula sepisan meneh dhewe matur ngesaning para bapak-bapak sing kepareng dadi dhuwur ya wiwit saka ndek. Ya. Engko nek mbaka saka ndek saya mundhak dhuwur, saya mundhak dhuwur, saya mundhak dhuwur, saya mundhak dhuwur, wekasan dadi sing dhuwur kono ora bakal nyawang ngisor ki ora bakal singunen, tur mesti ngerti karo kahanan ngisor. Mergo wis tau nglakoni dadi wong ngisor. Ya. Semono uga nek kepengin dadi gedhe ya saya cilik mergo ngerkoso ning ewadene tetep semangat bengi iki. Presiden-presiden saka Ngayujaya wis kepareng tak aturake ya cacahe neng 8 kanca-kanca pengrawit saka Ngayujaya wis samapta ing Gati Sawiga ing diri ya karo maca nawala sing wis tiba ning panggon diaturake no ya ki mbaka siji. Assalamualaikum ngaturaken wilujeng dalu bucangik saking kula Genduk Diva badhe nderek ngregengaken pagelaran ing dalu punika badhe nyumbang tetembangan sinom rujak jeruk. Wah iki Mbak Diva ya loro iki engko bakale bocah-bocah sing padha nyumbang seneng ora jamak-jamak Mbak sapa Lintang Kairo ya karo Mbak Diva ngono ya Mak. Iya sik tak bukae no amplope ya. Sugeng dalu kula Marvino pengembar penyanipun Pak Seno saking Bakso Abilowo. Welingi kula nyuwun gendhing aja lamis ngekar Mbak Elisa. Mugi-mugi sedaya kru rombongan kaparingan sehat lan lancar sedayanipun ngaturaken matur suwun ingkang kathah. Nggih. Matur sembah nuwun ya. Ana meneh ya diaturake diwaca Mak. Ya. Assalamualaikum. Wilujeng dalu ing pentas kidalang kula penggemar Ringgit Purwa. Kula nyuwun tetembangan Rukun Islam Gerajakan Banyuwangi Gelang Alit Gubuk Asmara Tembang Kangen versi Langgam. Ya. Kula Purwaka Margamulya anggota Duta Mulya Kedah diminangkani kalian Seniwati. Wah. 5 lagu 50.000 no. Ya.
sak lagu 10 ya ora apa-apa mah. Sak ikhlase kok ya. Lah iya matur sembah nuwun tanpa upama ya.
Apa? Niki wau kula angsal sawer 500.000. Seko? Nggih. Saking Mbak Purnama Kinati. Oh, Nah, sing 100 ken ngekekne Wiyaga. Lho, Nggih. Apa Soale cukup kan- ya gorong puluh nyatus iki. Nganu ming dikeki kuwi tok kok sebagai apresiasi oh penghargaan. nggih mboten apa-apa. Wis tok gawa sik wae ra apa-apa kok. Nggih. Ya. Iki Matur nuwun nggih Pakde sampun. 100 wiyaga 26 ki lumayan dijual ke 2000 esuk nggo nguyuh ning pom bensin. Sumelatur sawetawis Monggo, Mas Sena, monggo, Mas Yudo, wonten nggih. pengumuman niki ada bocah hilang umur 11 tahun. Ciri Iki? kiri wanita pakai baju hitam, rambut hitam, celana hitam, Ireng, ya. mata hitam. Bila menemukan anak tersebut adalah anak genderuwo. Gak tenan, kok tenan. Napa? Namanya Ramadhani. Oh, 11 tahun. 11 tahun, lengan panjang, bawah celana biru. Yang menemukan harap dibawa ke kantor Satpol PP nggih. Niku. Tong Nggih. pingking ngono di belakang Akan panggung. dikasih hadiah. Hadiah napa niku? Diwaca sisan hadiahe. Hadiahe ketoke kopi latte. ora ki mburi. Akan dikasih hadiah yaitu mboke. Masa nopoe? Mboke iki lho. Umur 11 tahun. Hadiahe ondel-ondel sing gondol lho. Monggo Bu anu Ramadhani 11 tahun cewek. Wis Di ondel-ondel. tenggo Bapak Ibu wonten ing belakang panggung. Nggih, wah mesakake menika cah Nah, 11 nggih, tahun cilik. ya. Nah, ora gelem nitipno ning parkiran. Bocah kok titip ning parkiran Lah mripun. timbang ilang. Oh, nggih ning parkiran iki titipan motor kok nggo bocah. Untung ora anakku sing ilang mau. Lanang to Mas iki? Wedok. Wedok. Siji to loro? Siji. Oh, Siji. siji. Lah anakmu Anakku loro kok. wedok, Wedok kabeh. kembar to. Kembar to. Siapa jenenge? Nini Erlina karo Nunu Erliana. Celukane. Nini karo Nunu. Celukane sapa? Nini karo Nunu. Nek sing Nini. Nini kulite putih kaya buke. Lah nunuke. Nunuke wireng, Mas. Dolano ning omah to ben ngerti. Nek sing Nini. Nini putih kaya buke kulite. Lah nunuke. Nunuke wireng diomong yo. Nunuke sapa? Nunuke bojoku to. Nunu anake bojoku. Anake bojoku. Lah Nini karo nunuke ayu ndi? Jane ayu Nini. He. Tapi nek calanang dolan sing digoleki ora Ninike, Mbak. Sing Apane? goleki Nunuke. Padahal ayu Nini. Tapi wong lanang-lanang nek dolan Sing digoleki ora Ninike, Mas. apane? Nunuke. Nunuke sapa? Nunuke bojoku to. Anake bojoku. Nggih. Menika Nggih. dipun lajengaken Mbak Siap. Tatin, monggo Mbak Tatin. Mbak Tatin, Ya. Tatin. Wah, Ya, Mbak Tatin jumeneng, ya. Ah, iki mau nek jenggleng ya iki tonjo. Jebak nek iki. Nah iki jenggelengen niki. Wong modal. wah. Lah nek ngene tukar tambah karo bojoku tombok vario siji wani ngono iki. Bojomu Lah, bokonge gedhe sisih, Mbak Tatin nek kimplah-kimplah kaya duduh gule ya. Wong lanang Piye? nyawange. Main bojomu piye? Kurang piye bojomu? Bojoku yalah ngono iki lho, Mbak. Wis. Wah, aku Nek karo aku piye? memprihatinkan. Lho, waduh lho. Lah, Apik apik di sapa? kaya bumi karo langit lho bedane. Apik sapa? Karo langit. Bumi karo langit. Karek mindah pira wene to kaya. Bumi karo langit. Bumi karo langit. Wah, sampean iki. Apa? Piye? Degane krambil ijo. Apa, Mas? Bejane sing duwe bojo. Degane kambil gading, Bejane sing iso nyanding. bebasan pring kuning mangklung ning pinggir kali sapa wong ora pengen ngethok. Lencir kuning merak ati sapa wonge sing ra pengen nyipok. Walah. Maksudnya piye ta? Oh, Nyipok. kaget aku masanya. Dicipok iso gosong cangkeme kaya portal. Lagi Gen ta? Ning ya, Pak. Ning aku seneng lho Mas delok gundulmu lho. Loh, wis to tenang kowe to. Lah piye? Perkara gundul kok apa meneh kok gundul? Umpama aku iso ngentokne kowe, paribasane tak rewangi rawe-rawe rantas malang-malang putung. Pecaing dodo. Utaing ludira, sedumuk bawuk senyang. Wapuk lambemu lho, tak tewapuk lambemu lho. Kok kowe iki tak tewapuk pisan kok di hadapan para piyai luhur ra iso. Sing ketoprak Tak rewangi pecaing dodo wutaing ludira rawe-rawe rantas malang-malang putung sadumuk bathuk. Loh, Batuk. Patok ora. interupsi bicange. Apa Pripun? iku apa? Nyapa? Niki kula badhe menjelaskan kata-kata niki. Iya. Kenapa wong nek ngomong-ngomong bawuk kok darani saru iki kenapa?
Padahal bawuk niku jaman semono mbiyen niku panggilan untuk cawe wedok cilik niku jenenge bawuk, nek calanang cilik jenenge kuncung. Leres nggih. Jenengan saking Yogya to? Nggih. Riyen enten majalah kuncung bawuk Mboten ming majalah, sandiwara teng TV niku Sandiwara teng TV. Lah nggih. Kuncung bawuk. Lah perkara majalah niku kula seneni kali Pak kula. Mergane apa? Lah bawuke tak kei kuncung. Lah. Kok mate tak kamplek ngono Mas. Wah kenceng iki kok iso. Wong kok iso ketemu karo Mbak Tatin, piyayi cantik lembah manah saka Ngayogyakarta. Paling tidak ketoprakan to kowe. Wah lah iki sip wis pun dados. Tuduk. Arep ngapa? Lho, Sik to. Sing bayar wiyaga ki aku. lah nyilih sedilu apa? Ah sampean arep manglung ngene ra ono sing muni nek aku. Aku rasah manglung kowe madhep rono. Nyuwun palilah. Tuduk. Nah, Kowe sing nuthuk saiki. Opo. iki bagianmu nuthuk. Nah, Tuk tuk tek tek tuk tuk. alah. Apa kuwi nek? Gak metune dagelan Lho, tutuk metaran. Tuduk. Apa lah totok-totok? Tuk. Tuk no. Oh alah Mas sing ngendang iki ketoke kok sentimen to. Kaya pinter-pinter ngendang ae. Kok iso pinter-pinter ngendang sampean? Paling iku kondangmu siarne apa? Kondangmu siarne apa? Siarno TV, Yo TV lokal, siarno radio. radio bosok paling. Aku ki lho. Ha, Siarno masjid. Papi. apik matamu, masjid ki wong mati yo sok. Ora apa-apa sing ngendang ini karo wong mati wedi. Maratuwane mati tinggal poli kok, Dik. Ora apa-apa. Mangsane. Aja kaya ngono kowe. Aja kaya ngono kowe. Sarip tambah yoso. Dadi wong urip yo gawe gelo. Sri Uning Mustika Tuban. Nek ra penting rasa SMS-an. Pari kesit jumeneng ratu. Sakit hatiku. Umangsamu. Rumangsamu. Ora katok, ora jarik, ora kotang. Ora kat wisis Mas ngene. Parian goblok iki pari. Seto, ora kata ora jare ra kotang ra nggih popo. Parian iki bebas. Ha, ngono. Ora katok, ora jarik, ora kotang. Ra katok, ra jarik, ra kotang. Ora melok, ora nglirik, ora nyawang. Iki lho gambarmu. Hah, onokne ae. Ngerti sapa aku? Lakon Maesa Jenar. Dadi sapa? Pangisingan. Pangisingan. Sing gawe topeng iki Mas. Pasingsingan. Yo, Pak Singsingan. Pasingsingan pangisingan. Isian. Ngisi Mulane gelasmu diumum iki. ket mau. Ayo. Pangon nek dadi pangisingan kon bentuke kaya ngono. Pak Singsingan, Pak Singsingan. Ra jarik, ra katok, ra kotang. Ra mlirik, ra melok, ra nyawang. Ki lho gambarmu. Nggonmu dhewe lho, nggonmu dhewe. Kene lho. Rumangsamu Rumangsane apa? Sepiro bantre playumu? Sik banter playune bis Bagong. Sepiro kandele kulitmu? Sik kandel kulite badak, Kaci gede, gamoh sudukane. kaci dhuwur, Nempil ngisirai buta rancik-ancik Gunung Mahameru. sugih japa mantra, Rawatak Raden Arjuna merguru marang batange buta. sugih utang. Sauren dhewe. Ngono Lah nyapa aku sugih utang bareng lho. Kono ben wedi. Kendange sing penak. Kendang sing penak. Dapukane apa dapukane niki? Paling tidak nggih lakon Kedirinan lah. Kedirinan lakon apa? Panji niki dadi Dewi Sekartaji kowe dadi Panji Asmara Banger ya. Banger. Pas nek niki. Kangen. Iki loro iki dadi Waito Puyengan, aku sing dadi Damar Wulan. Lah cocok Waito Puyengan Damar Luwak. Damar Wulan iki kumitire, iki setane. Lah, pas. Sik iki mau kok dadi lakon Panji iki lakon apa? Panji. Panji yo Panji. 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 Oh Panji to, krungu Panji. Panji. Nek Panji sirahe pas kaya Panji. Kula Damar Wulan, Pak. Damar Wulan. Niki Waito Puyengan, aku Iya. layang kumitir, Maseno layang seto. Iya. Jadi iki kumitire, iki setane. Nah, pas. Kok aku kok setane piye to? Iki sapa sampean dadi sapa? Layang kumitir, Sampean. layang seto. Lah ya pas to iki kumitire sampean setane. Iki demite iki lho. Mas. Oh, nggih. Maksude Jawane layang setane ngoten. Setone ngoten. Ya. Tuduk. Nggih. Tuduk. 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 Tuk. Alah. Apik. Ki rencanane toprake sae niki. Sae. Wong ling ngerepe selek kok jelas selek. Lepasin. Aja dikucengi terus to Kang Mas. Aku saya nyedal loh iki ne. Aku gila to sesuk. Ayo to toprak Ayo toprak. semangat.
Palsu lho. Ora apa-apa. Anu sampean sing alus lembah mana? Oh, lembah. Jual mahal. Jual mahal. Tok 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 tok. Maling. Oh, Suan. sesek kok. Sesek Mas. Sesek. Kentongan. Tok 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 tok. Dak. Tok tok tok. Wah, iki lho apik ketoke. Action-e entuk. Tuduk. Tuduk. Oh, sedih Mas, sedih ketoke. Nembe nandang sungguh. Oh. Surem-surem diwangkara kire. Kikit. Rasamu niku kuwi. Ayo. Ayo. Tok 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 Iki lek ketokan piye to mek totak-totak. tok tok tok. Jane iso omong apa ora? Sik, ora kira sudah ketuk. Iki kontes kentok. Nggih. Mbok bilih Kang Abdi anggadhahi. Kepareng wawan pangan dikat. Lah ora enak. Ayo. Apa? Tuduk. Tuduk. Kok totak-totak dong? Oh, sedih. Kenapa to Kang Mas? Nangis barang iki cahe. Kok panjenengan menika Ora. awas lho umbel. Alah gila kan. Gila nih. Tok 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 tok. Tok tok tok. Muni tok nah tonyo cangkemmu kowe, Nang. Muni tok nah kowe. Ha. Toprak sewengi tak tuk. Ngomong. Diajeng garwanipun wong akeh diajeng. Kakang iki kancane akeh. Oh iya. Lunyu cangkeme. Diajeng waita karo diajeng puyengan. Injih Kang Mas. Apa pancen sliramu tresno marang pun Kakang diajeng? Boten. Ora samong aku wis ngerti apa sing ape mbaturke Ampun Sarti. ngeten niku to Kang Mas. Diajeng puyengan. Napa? Apa sampean wis matur marang Rama dalasan ibu yen awak dhewe bakal jejodohan? Doro. Aja omong aku wis ngerti. Sat-sat apa tujuane? Diajeng. Aku di lho Mas. Apa meneh kowe aku gila kok. Ngomongnya piye Ing jagat ora ana papat, ing donya ora ana lima, ing bumi ya mung sawiji wanita kang bisa gawe seneng atiku ora ana kowe ya mung waita karo puyengan. Mula saka kuwi nyuwun apa bakal tak turut awit Kakang Nalendra kang sugih bondo sugih bandu Mas Picis Raja Prana bakal tak tumplek-blek marang kowe waton kowe njaluk budi lintang karo reblan karo tak bisa pinakale kok kowe kanca kedet takon pitu. Tarik napas dulu. Ya Allah Gusti. Gusti nyuwun ngapura. Masa enek wong ngomong kok ngantek kentekan napas lira kowe penek ta. Wong ngerol kentekan napas pi lho. Ngomongnya iki lho sing halus. Angel kedopane Mas. Ayo baleni neh sing apik. Dijeda tarik napas dulu. Ngomongnya sing apik. Iya yo diajeng Kakang anu kilap diajeng. Lah apa enek toprak kilap ya. Diajeng waita. Jagat tepung gelang anggonipun Kakang ngumpadi wanita kang bisa gawe senengku ora ana ya kejaba wong kowe wong sakloro. Diajeng puyengan. Injih Kang. Nyuwun donga pangestu marang Rama dalasan ibu muga-muga awake dhewe jejodohan iso langgeng. Aja kuwatir kowe nyuwun apa bakal tak turuti Mas Picis Raja Brana bakal tak tumpek-blek marang kowe waton kowe ra njaluk udil lintang karo reblan karena tak bisa pinangkan tahu Kakang tahu desa rebuti bol kaki itu tidak. Tiba tenan kok. Ih, nyuwun ngapura. Wong enak omongan kok ngantek kentekan napas lira kowe penek ta. Ngomongnya diatur gawe spasi. Nek omongan ki Aku beberapa pernapasan. Tarik Serot napas. ambegan. Tak warai. Goblok, inget iki lho. Yayi Waita. Injih Kang Mas. Marot ya ki caketon marang pun Kakang Yayi iki tarik napas. Ra mungkin kentekan. No. Apa panjalukmu bakal tak turuti waton ora nyuwun mudune lintang lan rembulan. Tarik. Aman dadi ono spasine. Ono sepas ora kentekan apa. Lintang. Praktek. Kene diajeng. Nek caramu ngono ngetoprak telung panggung modar. Rosak kowe. Entan. Ayo.
Ngomong sik. Ngomong sik lagi tarik napas. Goblok kok entek napas. Ngomong sik. Ngomong dhisik. Gundul ning nong. Ngomong sik tarik napas. Diajeng Waito puyengan garwanipun Kakang Diajeng. Injih, Tarik. Mas. Lah, aman to. Nah. Apa pancen sliramu sakloro tresno marang pun Kakang Diajeng? Tarik. Lah, aman. Gitu Mas Eno, aman. Nggih, to? Leres. Ambek Yen to pancen tresno marang pun Kakang coba buktekno marang pun Kakang Diajeng. tarik. Rono lho, madepe rono lho. Madepe iki parake rono. Iki ora wapi. melok iki. Iki barang iwape. Rono lho. Kono ae. Ayo. Rupane kok kaya pangisingan no ya. Diajeng Waito puyengan. Aja sumelang yen to kowe kelakon dadi bojoku kok bakal takjak rekreasi ning adoh Diajeng. Wonten Tarik. pundi Kang Mas? Kowe engko tajak ning pantai, tak tukono kathok cilik sing ngapret mburi gambare reok. Lho. Guri gambare reyok. Lah nek mlaku piye? Wong edan iki kok iso. Wong wedok kok ndine kok Cengengesan. ngono. Kene Mbak Tatin tengah kene. Oh nggih. Ngaturi. Iki Sidora. Heeh. Ra sida. Ora iso aku kan. Kentekan napas ngono kok dhek ketoprak kentekan napas tok jak noprak malah Mengine Wah. ku. Loh, lah jenengan mboten ngertos to? apa? Modin kematian jenengan nek nyar wong mati pripun? Jenenge mudin kematian ya biasa gitu Mas. Lah nggih to, Mas. Paling tidak ngene lho nek mudin kematian iki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sampun kapundhut sowan wonten ngersanipun Gusti panjenenganipun Bapak Suto mugi katampi sedaya amal ibadahipun. Wis biasa. Jenengan nggih ngaten iki. Nggih ngoten niku Padha sami. kabeh. Beda kali nggenku. Nggonmu? Nggenku sing dadi modin kematian iki bekas MC dangdut MC orkes. Lah nek nyar nih. Ning nyarno ora kalem ngono kuwi. Oh. Bekas MC orkes. Kok nyar kok innalillahi apa iki? Lah MC nggonmu piye Yen mudin? kowe bekas MC dangdut tok piye? Masih bersama bareng-bareng dalam keadaan yang berduka ini. Aduh Gusti ya Allah. Kita semuanya hadir di sini untuk menyaksikan kepulangan almarhum yang terakhir. Siapa dia? Mas Andi. Wong isih mboten niku. Tak pun mati. Lah mboten sing nyiarke isih mboten. Tasih wonten. Mbok kan mriki tak petele sirahe. Niki saestu, Pak. Piye balenan? Kita sambut mayat yang terakhir ini. Siapa dia? Yo, kita sambut mayat yang satu ini. Mudine kocok. Mempunyai tinggi 170, rambut keriting dan juga kulit yang sangat putih. Mayat ini saya apa saya? Saya apa saya? Yo, kita berangkatkan dirinya oleh Nyu Palapa. Gendeng iki. Mudin kocok. Sing takziah piye? Kita jatuh sini. Hae. Modene koclok. Gendeng ngono kuwi. Wah. Wong kok Niku iso. ya ora bakal awet suwe mudin kaya ngono kuwi. Jek urip ta mudine. Wis wingi tak pateni yo. Nggih, mangga. Siap. Pak, nanti Tatin. bubuk asmara mangga. Cocok. Ya. Bekas moro. Ha. Dibawani mboten niki? Nggih. Oh nggih. Nggih. Nganti nangis lho ning guyu aku. Mergo sirah gundul ki. Iki lho metu kebule. Kok kaya pental lho. Ana Beluk terus kebule. aku. Sirah kok kenal pot jeneng. Elisa yo aneh-aneh. Wong sirah kok metu kebule. Apa nyawane muntup-muntup apa piye? Lah, aman Ah ya. ngono. Ditutupi. Kaya anu prajurit Jepang. Nggih. Kaya kaji malah kaya kaji. Kaji apa, Pak? Emprit kaji. Ya didongakne masyarakat kene sapa ngerti sampeyan awakmu iso munggah haji. Amin, Amin. amin. Sampeyan munggah haji sebutane haji sokeh. Lah kok iso? Disokong wong akeh. Tek padha karo tanggaku, Nyapa? omahe desa kena jalan tol, akhirnya untuk duwe akeh munggah kaji. Dadi haji apa? Mansur. Kok iso? Halaman kena gusur. Tanggaku munggah kaji baradol sawah dadi kaji wahyu. Lah kok iso? Sawahe payu. Tek padha karo nggenku to, Mas. Nyapa? Tapi mbiyen banci, saiki nisab terus akhirnya munggah kaji ning Mekah. Banci sadar Sadar munggah haji. ning Mekah. Dadi haji apa? Mutmainah. Kok iso? Lah kulo ngemut bareng sirang genah. Lah. Ya cok pisan nih. Kenal pot. Cah rupane ra memper.
Mandura diajeng Mandura. Mundura. Mundura, maju. Prabu Baladewa. Baladewa. Iki Mas Bagong. Mangga. Nyingkar nyingku Nyingkar nyingkur. Tak tonyo tenan lho engko suwe-suwe. Ora iki ora dijenggleng. Ora kaya mau to. Beda. Mas aku dijeng. Olah ae. wiwitane nyingkar nyingku Kaya toprak ke lho. Pangku, jak roman. Kaya karon sih ke lho, totoke Gatotkaca karo Sugriwa. Pergiwa Sugriwa kethek. Dong, Drek. Ngerti bae. Gatotkaca karo Pergiwa. Ayo entah. Yayi Pergiwa yayi. Wah, sabar, Bos. sapa jarwo goblok iso tunggale. pripun Kang Mas panjenengan ajeng menapa ta Manuta tak boyong ning Praja Pringgondani yayi. nuwun injih Kang Mas Yayi Pergiwa. Sok yen kowe kelakon dadi Widursasana celuk kok iso ngene-ngene. Embek, ini Dursasana. Lisa ora Ora. ora lingsem yen ke mutan Mbak Tatin. ngapa Mas Jeneng kok ora ket biyen-biyen kenal awakmu. terus Waduh, ngapa nek kenal kebiyen kenal kenal apa? ngapa Mama kenal ket biyen. Bojoku iku wis rupane elek, latah pisan. latahe Bojone niki latah lho, Mas. Latahe pripun? Wong latah nek roh napa-napa lah mesti disebut ta. Nggih. Paman, jaran. Jaran. Sapi. Sapi. Wedhus. Aku capek teng pasar gegerne wong sak pasar perkara Regane? Arep tuku kangkung kali bayem teng Nggih. pasar. Lah sing bakul niku lanang didasar ning ngisor, sing bakul lungguh katoke suwek. Lah bojoku kan mlaku timik karep-karep ngomong tuku bayem karo kangkung. Berhubung ngawasi sing bakul katoke suwek langsung nyuwun sewu tumbas manuke. Bakule terus ngaten mboten disade. koyo gendeng ngono kok iso. Latah napa sing diweruhi disebut niku tadi. Nggih. Sak roe ya. Ya ndak. lelampahan kang kawuri Jenengan benjing mampir teng mriki Pak Sena. Pripun? Kula dudune sinden sip Pundi? jenenge Yutin. Sinden paling nekat dhewe sak alam donya. Lah kok iso? Dijaluki ladrang wahyu rapali nekat. Nggih. Mas nyuwun apa ladrang wahyu? Oh nggih. Srataruna hanguciya jangan kara mongko sisaning jumadi manungkul ing karya kang akeh gulane besane sembodra patenana kowe ya lo tas enten wong nggih Lah iki pun dipateni bareng Mudin niku wau. Alah. Werna-werna wae. Monggo. Ya. tresna tulus nadyan ing gubuk asmara Ya. bekas mara Nggih. monem loro patmo Alah, tonyo tenan lho engko. Ora ngerti laras kok. Ya. ya Mbak yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak keleret ning cagak kebak warna abang
Oh. Lho ta. Suwun. Nggih. Ingkang pungkasan nggih Mas Yuda nggih. Ya, engko ndak jame selak mlayu. Ya, ya Mbak Ani, ya diaturke. Menika ingkang nyuwun liwung saking Pak Lurah Dayu kala wau. Wah, Pak Lurah Dayu. Sing nimbali awake dhewe tanggal 10 September. Ya isih suwe banget lha apa-apa no. Ya, monggo diaturake ya. Sing dalu Mas. Jeng dalu Mbak Ani. Sing dalu Lek. Nggih. Nggih, Dik. Nggih. Oh dundang lek kaya apane wae ora. Lah Lek Nyong. Sapa? Lek Nyong. Sing endi sih? Sing iki Lek Yuda. Sapak Lek Lah ya Nyong. Rika Lek Nyong. Rika Kenyong. Ya, tayang ora. Banyumas niki. Lah ya. Kebumen. Lah ya. Mbak Ani. Nggih. Kumaha damang. Loh, Wi Madura goblok. Wi Sunda. Kok Sunda. Tayang ora Rika? Tayang. Tayangan. Tayang niku napa? Tayangnya apa to, Mbak?
ngerti be ora basane nyong. Oh, ora. Ora. Dene kok nganu apa jenenge kaya wis keminter kae. Aku kok. Halah. Kok iso. Lucu ganteng temenanan ki ndase gondol ya? Iya. Heeh. Kayak pentil melon iku. Kayak pentil melon. Pentil? Oh, pentil melon. Oh, kayak kiye ndeleng. Oh, kene muni ya. Wah, kira-kira beramuni. Lara wong wedok ora lara, sepira lah. Ora lara ngono lho, Ora lara matamu pelak ora lara. Nggo percobaan kowe. Ora lara. Jarene melon jenenge ora lara. Ya makane nyong jajal. Melon gak lara, nyong jajal. Iya. Dijejer apa to? Ora apa-apa. Oh, ya ampun. Ora apa-apa. Bani. Ki ndas apa melon jenenge? Kayak ndas ya melon. Oh iya. Kadang ya blulu. Aja dilus Mas ndak metu kok nek baluk. Apa sih? Lah. Anak apa nih sih ki? Iya. Nyapa to? Dene anak ndas kok meling-meling. Nyapa? Kena susu kadaluwarsa aku. Ngawur ae, Cik. Anu Mbak Rika musik-musik. Maksudnya ke nyong ngelapike apane kok jenengane kok ndase kok meling-meling kayak kue. Iya nih kalau dilus-lus ngene iki. Oh lah iya, makane ndeleng sih nyong kok gumun banget. Iki ndas apa sih jane? Ndas. Ya ampun, lucu banget ya. Ya ditu. Nyapa to? Sabar, Mbak, sabar. Keprike? Kancane nyong pancen Rika. Lho. Kancane nyong pancen Rika kayak kue. Aja kayak kue, nyong. Dikapak-kapake meledak dewek. Nyong. Rika berarti rata yang bahasane nyong. Tayang. Lah, Tayang kaileng klentik, kileng-kileng. Tayang. kue jenengane terdudu kayak kue, nek tayang ki ngerti apa bisa kayak kue? Gak bisa. Oh iya, nek ki Rika, ki nyong kayak kue. Aku Rika, kowe nyong. Iya, berarti Rika wis tayang, nek wis ora tayang. Enggak, aku surat tayang tarem pelas terus sebutino. Iya Mas, ngibing karo nyong kan. Ayo ngiping. Ya. Diaturake liwung. Ya, monggo. Jokete sing apik. Ya. Yang terakhir Mas. Oh enak. Ya. Kenapa? Enak tenan. Apa wis tau njoba? Enggak. Dene kok malah jarene ngano. Kenapa Rika? Megap-megap. Aku nek joget iku kuat nafas. Napas e. Napas. Aku wong wis suwek. Tuwek yo. Berarti serah kuat Rika. Nggih. Joget maning. Oke. Yuk. Ya. Sabda pandai.
Nyapa? Nyapa kowe? Wudu. Aku ndak najis mukul aduh. Iya. Lanjut Mangga. maning. Entekke, Mbak, mangga. Yuk. Oke. Satu paket paratus. Yo. Hei. Oke Gusti lelang. Tukel. Ceplak. Iya, matur suwun Mas Yuda. Sena. Mas nggih. Mugi andhatosna ing kaweningan sejatosipun dumados ing gara-gara ing manduk wonten ing kayangan menika wonten pinten-pinten perkawis lho, Di. Adi guru kedah emut. Inggih Kakang Narada ingkang sepisan. Gara-gara ing manduk wonten ing kayangan menika saged adamel panas hawa benter ingkang tumanduk wonten ing Suralaya. Sepisan menawi wonten lemah sangar kayu aeng menika ugi andhatosaken gara-gara ning kayuwangan. Mila pendak-pendak wonten lemah sangar kayu aeng tumuntun paduka Padi Guru dawuh dhateng para Jawata supados ambedol kayu menika kala wau minangka dados umpak ing sela Kandhawaru binangun. Kakang Narada kasinggihan mekaten. Namung kula taliti dumlaring jagat menika mboten wonten wujudipun lemah sangar kayu aeng ing damel gara-gara wonten ing kayuwangan. Wondene kalih inggih menika wujudipun Brahmana ingkang malih tingal. Menika ugi mboten wonten angka 3 satriya ingkang lereh keprabon mangka tumuli ambrah emutan. Nah, menika contonipun menawi wonten satriya ingkang lereh kasatriyanipun tumuli Brahmana menika saged dadosaken kagegering kayuwangan Suralaya. Dene angka 3 titah ingkang kepengin kembali dhateng pangawaosipun para Jawata. Titah ingkang pengin kembali dhateng pangawaosipun Jawata Kakang inggih. Dadi pratandha bilih paduka Adi Pramusti Bathara Guru tartemtu saged mangertosi menapa ingkang dados gara-gara wonten ing kayuwangan. Kakang Narada kasinggihan mekaten. Ingkang salajengipun sinten Kakang? Menawi wonten satunggiling Brahmana tapa ingkang piyambakipun kepengin sanget gesang sak tataning para dewa. Menika ugi andadosaken gara-gara wonten ing kayuwangan. Kakang Narada kasinggihan mekaten. Inggih. Wong salwangsul tuwin pinten-pinten lampaning sampun laturaken menika kala wau. Nyuwun pangapunten lho, Di. Menawi boten wonten setunggal kemawon ingkang kelampah wonten ing Madyapada. Mila manahipun ing Rasdi Padal menika ugi gumun. Lho ing atase jagat menika mboten wonten menapa-menapa lah kok kayangan timbul gara-gara ingkang sumukipun ngantos damel geger sangyaning para Jawata. Menika daya menapa lan dipun timbulaken saking menapa dumugi sakmriki ingkang Raka dereng saged andhadhaki miwah ngertosi dhateng dumadosing lelampahan menika kala wau. Inggih Kakang. Kasinggihan mekaten. Lah, menggah pemanggipun Adi Pramesti kados pundi? Nyuwun pangapunten. Nadyan kula piyambak ugi mboten mangertosi Kakang. Sampun kula tiling-tilingaken paningal nalika semanten angupaya tuwin angulari wonten pundi papan pernaing lelampahan jagat ingkang satemah karya gara-gara ewadene mboten kelampah tuwin mboten saged minanggihaken. Mula ingkang saking menika tumuli kula ngawontenaken pasewakan pepanggihaning para Jawata ingkang wigati namung kepengin sanget Kakang Narada menika paring cecala obor penggalipun ingkang rayipun Manikmaya. Anggenipun kula mboten saged manggihaken gara-gara menika kala wau Kakang Narada. Lah menapa iki, Di? Menawi telu mekaten kedah para Jawata Tridasa Wataknawa sedaya dewaning para dewa kedah mandhap wonten ing Janaloka angupayi ngupaya wonten pundi dunungipun ingkang dados tuk sumbering gara-gara menika kala wau Kakang Narada. Sikra-sikra yen permana kanca Raden Nawang Sesa bingung tah ingkang minggah wonten ing Suralaya. Hakarya cingkak kang samya mulat mangromba ing sangganing para Jawata ingkang samya gantung sepo kancana dayana titamungganing kayangan wenehi dalan.
Sinungpati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ae ana bali lumut ambrekanggeng awita dedenceng dencengan Kakang Narado, Kakang Resi Kanika Putra. Sakmenika sampun kecepeng sinten ingkang dados goro garaning Kayiwangan. Pramila mboten aneh menawi mboten saged dipun tingali. Kakang Narada menika wonten titah ingkang abiyantara. Nanging sireng kula waspadakaken jebul menika titah pujangkara. Wujudipun kawula alit menawi mboten klentu menika atmajanipun Kakang Ismaya. Inggih menika pun Panakawan Bagong. Dalah. Wela. Kayangan iki paling ora ketekan ratu utawa dewa utawa pendhita sing pinunjul. Tur ya sing kuncara anjaying bawana. Wah, tiwas padha diwenehi dalan karo para dewa. Tak kira nek ana sowaning Nalendra Gung Binathara ingkang nedya sowan ngersane Ngadi Pramesti Bathara Guru. Lah kok iki wah ora pangling iki Bagong ta iki. Lah kok dadi sowaning kayangan kok ngerti dalane iki piye iki? Kakang Narada punawi nadyan dipun menapakaken menika titah kula. Ha inggih. Kayangan menika mboten pilih-pilih sinten kemawon ingkang badhe sowan nartemtu ulun keparengaken. Inggih. Tumrap katimbalana menapa wigatosipun Bagong sowan menika? Kakang Narada lenggah ingkang langkung prayogi. Inggih ngestaken dawuh. Panakawan Bagong padha rarja saprapta kita Panakawan sowan ana ing Kayiwangan Suralaya. Panakawan Bagong nonamit pasang Kalimantabe tinebena ing iladune dumawahing tawang towang. Menapa sampeyan ingkang nami Pukulun Bathara Guru? Iya Bagong. Kok cilik? Bagong aja sembrono. Nggih. Kemarang kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula konja Pukulun. Iya Bagong ulun tampa pangestu ulun tampanana. Kaya ngene iki to Bathara Guru ki wujude. Malak piye? Kancane tangane loro kok dheke papat dhewe. Nek adus mesti suwe banget kuwi. Lengosoki kelek papat dhewe. Iya Bagong, nggih Pukulun, karo sapa kita? Piyambakan ngerti dalan ingkang anjaka ning Kayiwangan. Nggih nadyan keblusuk-blusuk ning kula tanglet-tanglet mergi wonten dalan mergi ingkang anjak wonten ing Kayangan jebul munggah gunung dhuwur banget. Nganti krekel-krekel niki kula gobyos kabeh mula nyuwun ngapunten nggih Bu kula nek kula mboten ngagem klambi ora apa-apa Bagong. Nune nggih matur sembah nuwun. Kencang warudaya Pak Pong. Bu bolong kali codhe sapa sing gawe? Bagong padha raja saprapta kita. Niki sinten iki? Ulun Bathara Antrada. Oh nggih kula mun tau ngerti. Bu Kulun Bathara Antrada wilujeng bekti kula kunjung nggih Bu Kulun. Ya ulun tampa. Pangestu lan tampanana ya Bagong. Kula pundi nggo jimat paripe. Dayanana ing kasantosan. Iya Bagong, nggih. Bagong padha raja saprapta kita. Niki sinten iki? Ulun Bathara Indra. Oh, nggih. Kancane Dana Kasina dudu. Ulun Bathara Indra. Ngawur iki Dana Kasina iki ra nggon film. Pukulan sok nonton. Iya. Wah, jan. Nggih padha kula ya penggemar. Iya wis malah rekoso aku iki.
Jane rasa nyaut omongane Bagong malah tekan dindi. Pukulun Bathara Indra wilujeng. Bekti kula konjo pukulun. Iya ulun tampa pangestu ulun tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe? Bagong Badararja sak praptamu. Wilujeng piye kabare Kanjeng Rama pukulun? Rama sapa? Rama pukulun Sang Hyang Semaya. Semar lho. Iya. Sehat alhamdulillah. Lho sampean kok nyeluk Semar kok Rama pukulun? Aku kuwi putrane Sang Hyang Rama pukulun Semaya. Aku kuwi putrane Semar. Wah, lah bapak ki anake ting tlecek. Nang ndi-ndi ndek anak nang ndi-ndi nom-nomane nakale ra jamak-jamak kae mesti. Ora perkara nggon kuwi nanging aku kuwi putra sing dadi dewa. Wah, ngoten. Iya. Nek ngono sedulur kali kula kali Gareng kali Bak Petro. Iya, sedulur. Wah, lah kok beda ya bumi langit. Sampeyan iso dadi dewa mukti ngawi bawa Nyakrawati mbau denda. Kula ngetutke Semar ming kere terus ora mundak-mundak. Iya, Bagong pestine dewi-dewi. Nuni nggih. Bekti kula nek nyeluk napa? Ya sakarepmu. Kula karo sampeyan tuwa sapa? Aku dhewe ora ngerti takono bapakmu Semar. Wah, wis kacau iki silsilahe. Iya, Bagong. Bekti kula konjuk pukulun Yamadipati. Ya, pangestu tampanana. Nuni nggih, sanget anggen kawula dadosaken jimat paripe. Bagong, wonten dawuh pukulun. Ana apa Bagong kita sowan ngane-anehi teka dadi gegering kayiwangan hawa panas sing sumundulana ing kayiwangan. Ana kawan Bagong matura. Yen darbe panjaluk tumuli matura, yen darbe pitakonan tumuli takokno marang panjenengan ulun. Ulun bakal nampa ingkang dadi atur kita Panakawan. Matur sembah sewu nuwun tanpa pepindhan pukulun. Wale-wale menapa? Sowan kula ngersa paduka Hyang Pikulun menika estunipun nuruti kalih ati kula pukulun. Nuruti kelawan ati kita. Nggih. Sebabe apa? Critane ra ngeten. Kula niku krungu kabar nek Kak Gareng niku wis tau tate ketemu karo bapakne. Kula tanjeke teng omahe Gareng. Reng, apa kowe wis tau ketemu karo bapakmu kok? Gareng niku semaur, heeh. Nek ngono adek iki dudu anake Semar, dudu ya ming anak pek-pekan ngoten. Lah bapakmu sapa, Reng? Bapakku ki padha karo bapakne Petro, tunggal bapak. Terus kula mara tenggene Petro. Truk, ngoten niku. Apa bapakmu karo bapakne Gareng ki padha apa? Padha. Nek ngono kowe karo aku barang ki padha tunggal bapak, ora. Kowe ki beda dhewe. Ngoten niku. Lah terus bapakku sapa, Truk? Bapakmu ya Semar kae. Monggo ati kula niku jane ora pas. Nek kula ngrasake anak Semar niku mboten. Wong Petro karo Gareng kowe bapakne beda kok. Ngoten. Nggih bener nek Semar niku ya anak-anak. Ning anake Semar niku do dadi dewa. Mula sing dijak medhun ning jagat niku mung anak-anake kuwalon. Sing dijak sengsara niku mung anak-anake kuwalon. Terus kula takon kalih Gareng, "Lah anakku, bapakku sapa, Reng?" "Ayo mbah, ngoten niku. Kelara-lara kula 7 dina 7 bengi ora doyan mangan. Meneng mawon kula teng omah mikir nganti rambut kula sing arep rontok niki. Niki merga kula mikir wong tuwa kula niku jane sapa? Ora mungkin nek kula niku urip kok mlethek saka watu. Niku mboten bakal kelakon. Tumuli kula rembugan kalih bojo kula. Bojo kita nggih. Yem Tariem. Bojo kita jenenge Tariem. Nggih. Malah durung ulun catet. Yen to ulun kagungan titah alan Dewi Tariem. Mboten Dewi. Niku mboten anake ratu, niku anake tani kok. Iya, Bagong. Nggih. Lek kula ketemu teng Gubuk Asmara. Iya, Bagong. Nggih. Ayo. Pripun meneh sing jeneng jodoh? Lah iya, lah nggih. Piye aku kok ngene iki? Aku kok kaya rumangsaku kok kaya urip kok ora ndek wong tuwa ta, Yem. Ha nggih sampeyan pripun carane Pak goleki bapak? Bapak sampeyan niku sapa? Bapak kuwi jarene ya Semar kuwi. Bojo kula wae ora yakin kok. Nek kula niku anake Semar.
rupa ya beda, kesenengan ya beda, hobi ya beda. Semar niku hobine wedangan, kalih pacitan. Kula hobine nyopet. Lah beda to ta? Pun beda. Dadi mesti enten darah sing mengalir teng kula nek pancen kula niku anake Semar. Ha terus kula rembugan kalih bojo kula ngene wae yem. Nek aku ora iso nyembah wong tuaku, aku ki isin, aku ki wirang. Mula tak nek aku goleki bapak piye? Ah monggo Kamas. Kamas pangeran ajeng kersa tindak. Pangeran sop? Pangeran anu bojo kula nek ngundang kula pangeran. Oh. Mboten napa-napa karang wis aku gelem ngepek kowe yem nek kowe nek nyeluk aku pangeran ngoten nek nang omah. Sepriki niki nek ajeng tindak goleki bapak, nggih monggo. Ning kowe tak tinggal suwe lho ya mboten masalah ngoten. Mengko nek kowe kangen piye ora? Bojo kula niku Semar ra nggih tesih kathah tangga teparo to Mas ngono. Anyen bojo kula niku tilas wong nakal. Oh iya. Ning kula slametke saking lubang napa jenenge kenakalan, kula entaske. Dadi saniki dadi wong apik ya mung iso gala-gala kumat. Iya iya. Ora apa-apa. Anak kula sing cilik dhewe niku ora mboten padha kali kula to? Iya, iya. Sik Basir, iya, iya. Niku raine mboten padha kali kula, nek mboten apa-apa tak openi jeneng kula niku seneng anu kok nglumpukke pahala. Iya, iya, Bagong. Sak banjure piye? Ah, terus kula takon. Aku lek arep takon endi ya saya coba bayangno. Semar tak takoni mesti lara ati wong Semar ki bapakku angkat. Upama tak takoni Mar bapak kuwi asine sapa? Mesti weh, blegegek ugeng niku metu terus mesti. Ugek-ugeke niku wis ora bakal leren. Iya. Mula terus aku arep takon Semar ya. Apa aku tak takon Ndara-ndara Pandhawa? Ampun, wong sampeyan niku umure karo Pandhawa niku tuwa sampeyan. Mboten bakal ngerti. Tak takon sinuwun Ndarawati apa? Ampun. Nika ya tuwa sampeyan karo Nata Ndarawati. Lah aku terus arep takon endi? Mang minggah teng Kayangan Surabaya. Suralaya, Suralaya. Dalane ngendi yem? Nek ngendikaning Kyai Sepuh kudu munggah Gunung Himalaya. Kula lakoni mongko dhuwure minta ampun. Pucuke nganti ketutupan mega niku rak saking dhuwure. Kula nggawa tampar. Mendaki kula niki wau. Iya, Bagong. Nggih. Terus tekan latar sing ngombo sing panas banget wae jenenge napa Pukulun? Repat kepanasan. Ah. Repat kepanasan riku panase ra jamak-jamak. Terus kula ajeng mlebu niku dijegat buta loro. Nggawa gada ali nggawa pedhang gedhe banget. Kuwi buta ingkang tunggu kari sela matangkep. Jenenge sapa? Cingkara Bala, Bala Upata. Kula dicegat ra entuk. Kula nekat tak tantang gelut. Loh. Cingkara Bala, Bala Upata tak tantang perang. Nggih, asalahe kula ra entuk mlebu kok. Lho terus piye iki? Buta loro pun mati kabeh teng mriku. Lho. Mati, mati nang urip meneh. Ampun kuwatir to, sampeyan ora kaget. Kali omongane Bagong niku ampun mang cekeli tenanan. Mula kula omong niku akeh ngapusi mbangane benere. Wah, setan tenan lho. Iki wis deg-degan e. Wis arep utusan Yamadipati kak nitik Cingkara Bala Upata. Kula mlebu bleng. Terus wonten Kayangan, kula leboni bleng wonten jebule sing lenggah teng mriku dewane ngangin. Bathara Bayu. Kula sowan Pukulun Bathara Guru mrika dudu. Ulun Bathara Bayu. Oh, Bathara Bayu niku napa dewane ngangin. Oh, berarti sing gawe entut barang niku Bathara Bayu. Wah, jan Bagong iki didudui mriki niki kok andher para dewa akeh banget. Terus kula nyuwun dalan, nyuwun ngapunten, munggah tekan mriki niki. Nah, Pukulun sasampunipun kula sampun dumugi wonten ing papan mriki. Sasampunipun kula dumugi wonten ing papan mriki, kula ajeng nyuwun prisa Pukulun. Sejatosipun nek Pukulun menika dados dewaning para dewa mesti kemawon Pukulun menika prisa. Kula niku anake sapa? Nek pancen kula niku duwe wong tuwa, nek isih urip kula paranane kula sungkeme.
Ning nek bapak kula wis ora ana, kula mang duduhi sareane kula ajeng ndongake bapak. Pun niku mawon. Nek pukulun maringi prisa matur nuwun. Nek pukulun mboten paring dawuh mboten ngertos bapak kula sinten, kula niki sowan mriki ora ming paitan nekat tok, ning wis wani mati. Wani mati kula. Estu. Mbangane kula urip teng alam donya, mbangane kula anggen gara-gara iso gawe guyu wong delok ning kula ngerti bapak kula. Lara ati kula kula. Kula iso gawe guyu wong nonton garger-garger ning terus nek wong tenan Bagong anake sapa? Niku ati kula diris-iris. Kula niku iso gawe bungahe wong liya kok ati kula ora iso bunga. Niku terus carane pripun coba kula tak takon. Mula kula pengen ngerti wong tuwa kula. Mbangane kula ora ketemu kali wong tuwa kula. Kula nyuwun paduka pukulun dinten niki kula mang cemplungke wonten ing kolam pemandian. Arep omong rak ngawur wae ta. Cemplung kene ndi? Niku lho sing nggo nyiksa wong Kawah Candra Dimuka kolam pemandian Dengkul Mlocot iki ra. Kayangan kok ana kolam pemandian. Mang cemplungke wonten ing kawah. Napa pukulun Candra Dimuka? Candra Lukita. Dimuka. Dimuka. Wis sinden kok. Candra Dimuka. Monggo dinten samenika kula aturi paring dawuh. Nek panjenengan mboten kersa paring dawuh mboten ngertos kula njaluk mati pun niku mawon. Gusik Bagong, nek kowe mati bojomu piye? Pun wonten sing lamar kok niki. Lho. Lagi tak tinggal iki sing lamar, mpun kula bebaske kok kula niku. Wonge kepenak kok. Ha nek pancen mbangane kowe karo kula ora seneng sakniki wis diirak-iriki tangga kula ya wis tak nengke mawon. Wah, lah wong edan ora. Kakang Rada kados pundi? Ah monggo, Di. Mesinipun Adi Guru menika sampun pono. Babakan wontenipun Bagong menika saking menapa lan tiyang sepuhipun sinten panjenengan kedah saged paring dawuh. Mergi kula kuwatos Bagong menika wonge wah ndugal kewarisan. Keladuk wani kurang keduga nek nganti panjenengan boten saged paring dawuh bapakne sapa? Wah, Bagong mesti ngamuk wonten negari utawa ing kayangan Suralaya. Jelas. Wis ora bakal wedi karo sapa-sapa. Anggere ora ana sing ngomongi bapakku sapa? Iki ora sah malang kerik anggepe kaya nendi. Tenan kula mboten ajrih karo sapa-sapa. Sampeyan ngerti to nek kula ngamuk? Sampeyan ngerti nek kula nesu? Kula nguyuh sanggon-gon. Napa kelakon kayangan pesing kabeh? Ah rataya kowe rusak. Rusak kayangan ketekan Bagong rusak. Ora karo-karuan. Bagong wonten dawuh. Sabar ya Bagong. Mboten saged sabar. Kedah sakmenika panjenengan paring dawuh sinten bapak kula niki kula wis mumet ket sore wau nganti weteng kula lara merga sak lakon Bagong kok takon bapakne niku perkarane pripun. Wah wis cilaka tenan dek mben Semar bangun gedung kesenian niku wis mecahke sirah sakniki Bagong takon bapak wis apa ora bentet cengel kula. Ora taya kowe ning kowe bisa cah cerdas e padhake ora. Ha iso, mbok tekane iso, mbok ora sing penting iso. Walah nekat bocah iki, nekat wae. Pripun? Latri paring dawuh. Sinten bapak kula? Bagong. Yekti kita kuwi ora linairake lan ora ana ingkang ngandhut kelawan jeneng kita. Ora ana titah wanita ingkang ngandhut badan kita, lan ora ana wanudya ingkang ngandhut badan kita. Pas. Ora mungkin. Masa ana menungsa kok mlethek saka watu, jedul saka wit, niku dudu menungsa, niku demit, niku setan. Lah Bagong niku menungsa. Niku mung wangsulane wong sing ora ngerti sapa bapak kula. Pun sampean saniki ngaku napa mboten? Bagong. Nun. Ulun niki sapa? Bathara Guru, nek ora tau mulang. Ngerti ulun Bathara Guru? Nggih. Ulun iki jejering sapa? Dewa. Wajibe titah kelawan dewa nyembah tata krama. Nek dewa ditakoni ra iso wangsulan, apa gunanya jadi dewa kok? Mboten wonten gunanipun. Ha percuma, kabeh niku sendan ngerti lelakone kok. Aja kok menungsa. Kutu-kutu. Kutu-kutu walang atoga. Kutu-kutu walang atoga.
Sampeyan niku ngerti poba musike. Aku mung perkara Bagong kok ora iso ngandhake. Ngene, kowe tak kandhani. Ngopo iki cah cilik melu-melu? Cah cilik dengkul kita kuwi. Najan cilik ulun iki kami tuaning kayangan. Nggih. Lah kowe tak kandhani Bagong. Sejatine kowe iki ora dumadi saka utawa ora linarake dening sawijining ibu. Terus war melu-melu jawabane iki kowe. Nah, melu-melu ditanono kowe. Plotroke kathokmu. Dewa karo diplotroke kathoke ora. Tak kandhani ya. Sejatine kita kuwi ora mlethek saka watu, ora jedul saka kayu watu. Ning kita kuwi dumadi saka sabda. Sabda piye maksude? Hah? Sabda piye maksude? Kira clemongan lho iki. Iki getihku wis tekan sirah iki. Munggah angel-angel nang kayangan, tak rewangi nganggo tampar tak unggahke kaya wong mendaki nganti babak bundas nek ming nang kene dikandhani Bagong, kowe iki ming dumadi saka sabda, ora jelas kowe. Kesikik ta? Iki cepet iki. Ndek gang trases-trases ngono. Dumadi saka sabda kuwi merga disabda dening sawijining dewa. Ha dewane sapa? Dewane sapa? Ayo ora ming waton ngomong kowe. Cah cilike melu-melu. Yaine ijik melek. Kono mulai sekolah sesuk. Wah, dengkulmu kuwi ora. Wah, Bagong ki anggere karo dewa kok sak penake dhewe ora. Piye maksude? Bagong, "Non, ganti iki meneh." Bolak-balik. Ngene, ulun jarwani nggih. Nalika semana Semar tumitah ana ing jagat kuwi sayekti durung duwe ruwang. Terus tumuli sowan kelawan Catugara, ya kuwi Kakang Tejamaya lan Kakang Ismaya sowan ngersane Iwang Pikulun Bathara Tunggal. Tunggale pira? Lho, Bathara Tunggal kuwi wong tuwa ulun, Rama ulun. Oh, bapak sampeyan? Iya. Sang Hyang Bathara Tunggal nanting kelawan Kakang Catugara yen to pancen kepengin darbe ruwang tumuli nyipta sarana napsuning Kakang Catugara sinipta dadi wujuding Sarawita utawa bilung. Ing angka loro nalika Si Ismaya nyuwun ruwang ana ing jagat tumuli wewayanganing Si Ismaya ya Kakang Ismaya sinabda dadi wujuding pawongan ingkang gecul kumarucul kang aran Bagong. Mengkono mungguh kang dadi asal mula-mulanira Bagong. Bayangan. Iya. Kula niki iya sing nyipta Kanjeng Rama Pukulun Sang Hyang Bathara Tunggal. Bayangan. Aning Semar ki nang ndi-ndi sing ana bayangane? Nuwun sewu niki nuwun sewu wangsulan sing tenan apa ming gara? Kula kok kaya ora mantep to ming diwaringi kok kaya mustahil ngono lho. Ing atase bayangan kok di bem salah bem dadi wong. Ya ora mungkin niku akale ora ketemu nalar niku mboten iso nek kaya ngoten niku. Wase saniki kula ming kepengin jenenge bapak kula. Titik. Nek sampeyan kersa ngaturake matur nuwun, nek mboten napa kudu sarana Bagong nesu teng kayangan ben kula dicempluke teng Kawah Candra Timuka. Ben kula dipateni teng Kawah Candra Timuka. Ora ana gunane kula suwita Bapak Semar nek kula ora iso ngrungkepi padane wong tuwa kula. Ora ana gunane kula niku melu Semar nek kula ora iso ndongake wong tuwa kula. Ngoten mawon Bu Kulun. Pun niku kula nesu tenan iki. Niku aja tenang-tenang mawon to niki. Mugi andados ing kawuningan Pukulun Bathara Rada mangsa wangrai kula niku wis abang tenan. Niki tenan niki kula nek ora entuk jawaban tenan, kula nesu tenan. Nek perlu kayangan kula gawe sungsang bawana bali Pukulun.
sidam sekaring bawana langgeng. Bagong aja kaya mengkono Bagong. Mundhak ora prayoga kedadeane. Pun kajenge. Lah witena sampean wis ora ditakoni ya mung sabda-sabda saka bayangan-bayangan apa? Bayangan kok sabda dadi menungsa kaya ming kaya wara ulun kok ulun. Kula mboten percaya. Iya, nanging nyatane kaya mengkono. As niku mung gawean sampean. Pokoke pukulun kersa mboten panjenengan nuduhke bapak kula. Nami sing kula goleki nami, jeneng, asma. Nek mboten jeneng, mboten nami, mboten asma, kula mboten nrimakaken. Kula mboten nrimakaken. Bathara Indra, bocah iki nek ora tak seret ning repat kepanasan gawe geger Bathara Indra. Weh. Menampi iki kados pundi kawontenan sakmenika sampun pinanggih ingkang dados tuk sumbering perkawis. Inggih. Muganipun Bagong anggenipun nggadahi kerentek tuwinang nggadahi pikajengan pinanggih kaliyan tiyang sepuhipun. Lah. Ayo wis dikandhani ora nggugu mangka wis dijarwani sejatine. Kakang rada kasinggihan mekaten. Namun lajeng Bagong menika badhe tumindak ingkang boten prayogi tumuli Bathara Indra kula dawuh supados ngedalaken Bagong saling bareng marti kundha. Sampun ngantos dados gara-gara ingkang mantu wonten ing kayangan. Kakang Rada malah dawuhna para Jawata kinen mangsulaken Bagong wonten papan dunungipun. Sampun ngantos damel kuceming para Jawata. Inggih ngestaken dawuh. Yama Dipati wonten timbalan. Bagong dawuh ana supaya bali marang papan dununge gandeng kula wis paring dawuh sejatine lan tapa ingkang dumadine saka Bagong mau. Inggih ngestaken dawuh. Kaya wis ora ana dawuh maneh. Parapatan Bali Marti Kundulun bubarake lan mangsa Baranggon kira bubarake sanggaring para Jawata. Ngestaken dawuh pukulun. Nyuwun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Yama Dipati. Purna gati ning pananggilan. Sanata sakondur ngedaton jeluk saking dampar kencana. Kinapit gambaran gading kadharaken sangganing Promban Ceti manggung ketanggung Joko Paloro. Inggih sami ngampil upataraning keprabon. Kawis tinggal saking Mandra tindaknya Sri Naranata. Lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah jejengkaran tindaknya Sri Naranata wau. Paripurna sang nata